Sugeng dalu nggih? Nggih. Nyapa kok sama diceluk sakidut iki nyapa? Eh? Lawang kula kan kedut-kedut. Sing kedut-kedut iki apane? Ya ya ya, engko ndak kleru tampa. Ya heeh. Ki mergo ana sing berpendapat wayang kuwi teke semua agama. Monggo lah ngono kena oleh. Oleh, heeh. Ning di saat awake dhewe ditanggap karo piyayi, ya manut karo sing nanggap. Oh, ngono. Ah, nalika ketemu ana ing bali desa Mboto wingi, ya. Penjalan di Busri Prayekti ngendika pokoke sindene kon nganggo jilbab. Oh, ngono ya. Ya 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 ngestoke dawuh. Heeh. Ya. Ya Bu, nembang Bu kanggo temanten berdua. Oh ya, ya. Maka saya cantik lek nganggo jilbab. Jilbab kok jilbab. Ya. Biyen yo nganggo dhisik tapi wis dengan berbagai ada yang usul gini-gini oleh nasional. Ya, ya nasional. Iki yo ngene iki lak nuruti sinanggap. Nggih to Bu? Buduwi. Nggih, Lur. Nalika ketemu ning nggon Bali Desa nget Bu Slamet ngendika piye? Nggih nyuwun nek ning Benjing tanggal 28 ngersane ngagem kerudung. Heeh. Ya. Mendo anu kabeh. Men sinten-sinten liyane sing ora nganggo kerudung iki gen krasa kerudung iki kaya ngene iki to. Ora kok terus dhuwur kerudung isor warung ngono wae lha iki cilaka ngono. Heeh. Dadi kerudung sak tekan ngisor ora kok dhuwur kerudung isor warung ngono wae cilaka ngono lha ya. Warung ki apa? Sapa-sapa kenek mangan ning kono ya. Heeh. Warung nopo gen? Warung kopi ya. Iya. Tak kira warung tempe. Ya. Hamong hamong ati pawi iga tembange mawa pitutur to nak apa ya wong pawitane wong duwe bojo kuwi dudu bondo dudu rupa amung ati pawitane ra ngoten to Bu Butuwi nggih ha iya dadi pawitane ati nduk oh iya apa gagas Butuwi mbiyen terus nyawang aku terus gelem karo aku ya apa gagas ora kayunan Butuwi dhisik oh ngono ya kaya ngono kuwi mbiyen sik kuliah semester 2 saiki Butuhi semester loro, aku wis duda posisine. Jadi kok gelem karo aku, berarti kan dudu bondo, dudu rupa ning ati pawitane. Ra yo ngono to, Bu? Nggih. Lah ya, ambian piye kok iso gelem karo aku lho? Nggih, monggo sampean jek prowawan lho. Kok iso karo duda gelem piye critane? Trike jenengan kok niku asline kok. Trik piye? Ora nembung langsung kok. Ora nembung langsung piye? Langsung keloni ngono ya. Ya ora. Kabeh nganggo proses ya tak dukun ge sik kok. Ya. Lupa yen yen gampang luwe gampang
Nyuwun pangapunten ya nak, karo sapa karo Mbah Mungin nggih ben ning pas bali desa kae cok ketindian tas. Lah iki pamunte ijik tak gowo sayahine dadi aku ndak duwe utang. Ya heeh. Iki njaluk meneh iki lho. Ya heeh. Mbah Mungin niku kula buka teng mriki masalahe kula ngerti-ngerti teng griya lho iki kok ana surat kongkong Mbah. Lah duwite ijik utuh yakin ora tak wae. 150 lho jikan panggan. Ya ya. Mbah Mungin, no, Mbah Mungin, ajeng kirim-kirim lagu Gubuk Asmoro lan Karangkates matur Mbah Nuwun, Mbah Salam. Saestu Mbah, kula jandak roh. 200, Mbah. Nah, 200 mana. Aku yo ndak roh lek mbukak yo ning kene iki mau, mergo aku duwe utang. Nggih men ning nggon bali desake ora tak buka. Oh, ngono. Ya, ngerti-ngerti wis bar. Heeh. Ya, iya ana pamundhut meneh. Ya iki tak wacane sisan kok kan dipinangkani karo kanca-kanca waranggono termasuk Elisa Urkarus. Nggih. Para pamirsa pagelaran wayang kulit ki dalang Kangko dalu niki Ibu Mundiah nyuwun gending campur sari nomor setunggal Nandang Wuyung nomor kalih Gubuk Asmoro. Gending mriku kula kintunaken Bapak Slamet Riyadi kalian Bapak Andi Widodo utawi Bapak Dewan Andi Widodo nggih. Jogetipun kedah goyang campur sari. Kersane Bapak Dewan kalian Bapak Slamet Riyadi mesem guyu. Waduh iki ya ya. Suweket nduk dite. 50 heeh ya. Suwekete kok dadak kon goyang campur sari bareng. Heeh wis ora apa-apa jenenge menjaluk kok. Ya isih ana iki isih. Saking Mbah Mungin lagi njaluk neh to Mbah Mungin to. Nah, iki tak yakin Mbah kula mbok lali tenan Mbah Mungin. Ya, ngerti-ngerti wis bubar ndek ngene ning bali desa. Saking Mbah Mungin kentun gending sambel kemangi Karangkates. Ya, ya iki kae dhuwit neh, heeh, 200 neh. Dadi dhuwite kok Mbah Mbah Mungin iki 400, Nduk. Wah, seket ya apa? Ya. Ya. Ya iki cek sitok bucange badhe nyuwun gending ya. Iki anake sapa? Nah, iki lagu apa iki anake sapa iki? Pakde ka to? Eh? Pakde aku an utuh sing ndi? Oh, alah kuwi to, heeh. Raruh aku panggan. Oh, sagenan saking Mbah Sumino. Wah, ya Sumino. Heeh, nggih. Nomor kali diwaca batin nggih. Oh, kon maca batin nggih. Apa iki? Kan maca batin kok. Lah ya. Iya Bu, tutungne sik Bu. Ya ki mau Mbah anu sapa? Mbah Sipon wis tak aturke lagune pamundhute Podhang Kuning malah dhisik dhewe sing aturke ya Mbak Elisa langsung mamalan ah ya cakap yen nang 100 sok Bu langkung soante ya yang neng gini ngau sama dulur kabeh kok wah yang tadi awal dewi nggak terlalu kemprungsung kok yang dek bengi ya mau bengi ya enggak seneng gini kaya keluarga dhewe dadi lek nyambut gawe iki enggak ada beban. Wah, ngono ya. Mergo sing mirsani dulur-dulur kabeh, heeh, ya. Tan kena ati nombas harta. Iki ya ana bintang kecil ya bintang kecil di langit yang biru ya amat banyak ngok ya nduk sakila utawa sakidut kelinci ucul apa lho nduk cahyu kelinci ucul apa mboten wong nggih engko sik ya ya
Oh ngono ah ya dilanjutke apa jenenge kuwi Dadi Ati. Wah sing kono nembang sapa ya bintang campur sari Indonesia sapa Dina. Iki Dina ah saka Madiun. Wah saka Madiun ah iki berbelok arah. Oh berbelok arah ah maune dadi penyanyi kafe anu penyanyi campur sari. Menggok nenggon wayang. Wah ngono. Ayo ngateko Mbak Dina. Ya, ya. Ngono ah, ya. Ya. Campur sarine disiapke Mas Curo. Ya, ana campur sarine ya komplit. Nah, ya. Ya. Hati-hati ya Nduk Din. Nggih, Pak. Diaturke kelaman warga masyarakat Boto. Kene iki jenenge Kali Boto ning asine kondange Boto wono dadi. Boto. Sugeng dalu warga Boto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pah, sinden syariah iki. Menyesuaikan. Sinden syariah. Alhamdulillah menika atur libur kagem temanten kakale ugi. Selamat menempuh hidup baru. Ah, jangan nganggo jilbab no sak manten lo Din Widin. Sak napa? Sak manten. Pon tahu, Pak. Oh, wis tahu to. Oh iya, ayo wis tahu. Alhamdulillah, selamat menempuh hidup baru nggih Mas sinten? Mas Angga. Mas Angga kalian Mbak Ratna. Mbak Ratna. Heeh. Yeah. Kata-kata hari ini. Heeh, kata-kata hari ini apa? Pokoknya Mas, sak ayu-ayune bojomu, sak suge-suge sampean besok, ojo lali karo ibumu. Pun niku karena surga tetaplah berada di bawah telapak kaki ibu. Solekah, sinden alhamdulillah. Solekah. Syariah sindenku. Masya Allah. Wis salate ya mempeng, mempeng. Subuhane 8 rakaat tok saking mempeng. Bablasan. Berarti takoni, lha kok 8 rakaat to Din? Ha karo nggih sesuk sumbene. Oh, alah sore kok dicicil kaya bang. Alhamdulillah, iki pokoke pun lali-kali buke lho nggih masuk niku mergane enten to, Pak. Saking tresnane karo bojone niku terus kalih ibuke niku sia-sia. Lah nggih, niku sampe ibuke pun nggih lali ka anu wedi kalih mantune. Sampe dolan nang omahe anake watuke ra wani kok. Oh, iya iya. Niku jan mesakne. Kowe ketoke omong ngono ki pengalamanmu ketoke. Diaturi ngoten niku sampe lek adidolani mboke ngono ki jenenge wong mbok dolan ten ngene anak ngono. Kowe lek dolanine aja suwi-suwi lho, Bu. Ngene kan nggih lara to ning ati. Lara ning ati. Nggih napa mboten, Bu? Lara. Oh, jan lara arep watuk apa to. Engko lek ning kene turu ning kene aja watuk. Ngoten. Arep watuk. Bu, watuk. Randu, terus cat, bahasa tielek ni arpa tu kok. Saking wedine karo mantune. Ampun nggih Mas, Mbak, wedi tresnani ibu e. Nggih. Kuwi jenenge gelem karo anake ya gelem karo keluargane lak ngono to Din. Ya. Ajake curhat Dina. Mboten iki kasus nyata. Ayo cur. Nah, buka saka kibo cur. Ya, nggih. Kayak apa? Indu, terima kasih, Mbah Kung, Rama Johnson.
Aini. Masuk ke Jaipong. Teruntuk mempelai berdua menjadi Mas Angga ngelawan Mbak Ratna. Ya, dadi ati. Ya. Ati loro dadi siji. Ya. Ya. Yo iki ditampilke nduk Sakila utawa Sakidut. Mergo jam 12 kudu gek entang bubuk mergo sesuk sekolah. Oh, ngono ya, Nak. Ya. Ora ketang sak lagu diaturke ya. Heeh. Mesake engko ndak selak ngantuk. Oh, ngono ah. Ya.
Ya cayu sugeng balu ya. Neng dhuwur ra apa-apa, Nduk? Neng dhuwur ra apa-apa. Nah. Sugeng dalu cayu, Nduk. Sak. Sugeng dalu nggih? Nggih. Nyapa kok sama diceluk sakidut iki nyapa? Eh? Lawang kula kan kedut-kedut. Sing kedut-kedut iki apane? Pipine iki ya nyempluk ngene ya. Nggih. Eh jane pipi po bak pau kuwi. Nek bocah dik nyempluk ngono ya luar biasa ini. Nggih. Ketemu karo Pak Dalang neh, jek kelingan ora jenenge Pak Dalang sapa? Nggih. Sapa jenenge? Pak Dwijo Laras. Pak Dwijo Laras nggih. Grupe jenenge Dwijo Laras, nek Pak Dalang jenenge Dwijo Kangko ya. Tiap pagi Dwijo Kangko, nang muni. Dwijo Kangko. Nah, sesuk lek sekolah ditakoni, "Mambengi melu sapa to, Nduk? Anu Pak Dalang Dwijo Kangko." Ngono gen ra kleru nggih. Disangoni pira ngono? Urung ngono ya. Ya ayam. Arep nembang apa, Nduk? Sakila. Nemen kali apa? Sesi deman. Wes. Loro iso sampean. Sesi deman sik nanu ya. Nggih. Bawane apa mboten? Mboten. Wo mboten. Oh nggih, langsung mawon nggih. Heeh, langsung sesi deman. Mriki kali sinten niki wau, Nduk? Sakila. Oh karo ibu, ya yes. Ajar kentel ya, Nduk. Sama ndak ndredeg, ini gak ndredeg? Boten. Biasa ya pisan? Di pirsani wong sak mini mbak ini ora wedi sampean? Boten. Wah, ya ya. Luar biasa iki mentale wis dadi. Ya. Ya njaca diaturi nembang. Sing macai sapa sampean? Mbak Ike. Mbak Ike. Somben golek gelungan sih rodok cilik gawedi lho gelunganmu iki kan. Kegeden gelungane kudu ngeblake lho sampean. Kuwi gelungane wong dewasa e ditukne sirahe bocah ya. Ning enggak kudu ngeblak ya sampean, enggak kudu ngeblak ngene. Mboten. Wis kulino biasa ya. Ge anting-antingmu lho kegeden yo an kuwi, Nduk. Wah, jan oleh kupinge dawir piye engko. Heeh, ya. Mi digolek pas nyinden tok ta? Nggih ta? Anting-anting lek ora nyinden ra dienggo ta? Mboten. Ah, mboten. Pipine kudu tak dilat. Ya. Ayam. Ya. Yo coba diaturke sesi deman luwih dhisik. Ya, nah, ya njaluk malah rong lagu. Heeh, ora apa-apa. Ya. Engko gek genti Elisa Urkarus. Heeh, engko gen. Yo coba langsung. Nah. Terus stres no sesideman ya san juga bisa kiul kiul ya agresif sama nujian luwe becek ya de luwe becek cek keduren luwe becek ya sak monten nah luwe becek patenono ya Thank you.
joget al. Ya. Luwe becik parten mono sing komen ana YouTube, Nduk, iki kaya cilikane Niken Salindri. Ya, oh, manjen Niken Salindri biyen cilikane ya ngono kuwi. Heeh, ora duwe dedeg ngono kuwi. Ora duwe dedeg, oh, bareng gedhe, wah. Ha iya, cah saiki gisine apik kok. Heeh, beda karo aku dhisik. Lek cah saiki kaya sakira mimike susu apa? Susune apa sampean? Cirekut. Hah? Cirekut. Telko. Omari naga cilekut. Heeh, lah aku mbiyen iki cilek aku mben aku tajin lho, Nduk. Dadi ya ora gamang dawa, lek sampean iku lek dilungkas mak tulolor duwa ngono. Hah, kotangan barang sing dikotangi apa kuwi kan. Ha iya, heeh, ya. Kene kita beduduk ngono iki jane isine kaos kaki kuwi. Heeh, ya. Oh ngono, ah ya. Ning kendele semangate luar biasa, Nduk Sakila. Ndek ngiki kelas pira, Nduk sampean nggih? Kelas pira? Loro SD. Oh, MI ya MI. MI, oh MI. MI iki singkatane opo jajal? Yo. Oh. Madrasah Ibtidaiyah. Pinter, aku malah ndak dong lho. Aku ora ngerti. Yo. Ngerteku SD kok, sekolah ndagel. Yo, iki lagune yang kedua nemen ya, Nduk. Ah, nemen jajal kaya ngopo ya. Nganggo musik nak no ya. Nganggo musik. Heeh. Ya, coba kaya ngopo bocah dek. Kendele kaya ngene. Lah ya. Ya, ditampilke isan ya, rong lagu ya Mas Yoro. Lagune nemen jajal kaya ngopo. Ngene Pak Kanggo ngene. Ya. Kita gandeng sampean dua lagu to mau? Sak lagu kan 100. Nah, iki kaya 200 ya. Ah, iki satu gas. Heeh. Ah, piye omong piye? Matur piye? Matur suwun. Aja matur nuwun karo Pak Kangko. Kuwi asine duwite Mbah Mungin. Ngono. Heeh, duwite Mbah Mungin kuwi. Ayo minta karo Mbak Elisa. Mbak Elisa bayarane yo akeh kuwi. Mbak Elisa er karus. Ya itu. Nah, kudu tak jalukke, dosa aku. Nah, itu dikasih Mbak Elisa.
Bilang gimana sama Mbak Elisa? Sami-sami. Alah senok, senok. makasih ya Nduk, dua lagu luar biasa loh nggih. So nek pakang kok ditanggap rene esuk tampil meneh ya. Iki ketok wis arep nek sing nanggap iki wisan. Tenang wae. Pipine kuwi lho jan. Ya, makasih ya Nduk, sakila. Nggih, ya.